kayune Purwasa jati mangkono anggoning padha bandha yuda ing antawis Pancawati klawan Ngastina dalah ngamarta prajurit padha bosah baseh salang tunjang rebut jujung rebut bener ing wusanane ndadekake gara-gara gara-gara mawalian abang sumramyang branang jagat wetan dadi panas jagat kulon dadi panas jagat kidul dadi panas jagat lor dadi panas mung ana dudak awu sing adem ayem sirpen gara-gara jumudule repat punakawan kanthi hanyekar gending sumengging karsa bedhog dirandang ngentang-ngentang mbokne tole taka
dane Ayo. Greda ninggon kura raje lah apa kang mbok tandangi aku gawe rujak Ketemu ora-orane. Jeruk bumbune iku apa lombok uyah kula jeruk bali dasar weton ing ambangan kadang rujak jeruk sarwa mato sayo anggrong kepci dedon Ayo janji kopen aja lalet pamrih supaya kajet sajake ora lali wajibane yo Pak anak ngomong rewel wae kok eling aja komeng marang wong kang lancir kuning rujak jeruk sapi cok ketambang antok ora matok delalah banjur kepethuk rujak uni rujake wonge dipeni ora rugi nglabuhi ibu pertiwi sajake ora lali wajibane yo Pak ngomong rewel wae mbok eling aja komeng marang wong kang lancet
rujake para sarjana aja kaya Dinan Lestari Widodo ya lakunes kenes secarane ujang jari ya rama namane Kedep tesma aku nyawa selendang biru gelangane medang lamatan kasihane ngagep kebaya ungu nyampe badhe solaesa gane semenggawe kuku nyata kagunane gedhe paedae anyeknya Selendang biru, selendang biru, among ngenai hati. Ora tekan batin setiamu Gur selendang biru tetap penuh janjimu selendang biru aku nyawang selendang biru golongane mentok harapan apa sih aneh nganggo kebaya ungu nyampe badhe solaesa gane semenggawe bingung nyata kagunane gedhe paedae lagi kecekel ngono cok heeh wah selendang biru selendang biru among enaki hati nora tekan batin setiamu selendang biru tetep ono janjimu selendang biru Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng tengah dalu para sedulur. Rasane sampun adem
katitik beda sonten kala wau rasane kok kumudu-kudu. Heeh. Enjeh saged monggo ora ketang sedelok sami paring lelipur kangge tamba pegel sayah nalika kala siang makarya munggah gunung mudhun pereng sinambi ngenteni sedulurku loro sing anom sing tuwek Kang Gareng dalah adikku lanang sing bagus dhewe asu Bagong. Enake lelagon apa gendingan tetembangan apa ya? Ayo rasane tentrem suasanane. Ular kambang, ular kambang. Ngono. Mumpung ana Mbak Mukti lah suarane sing galik-galik. Mau tak lirak-lirik kok durung nembang dhewe. Heeh. Sing mburi ben rada asu. Nggih. Santai mawon iki kerja bareng ning gone sedulure dhewe. Ayo ular kambang Mangke ben panjenengan sami kondur esuk rak mboten menapa-napa to, Pak. Mboten, Mbah, sementing ndak tambahane kok. Ah iya lah iki ngono wong pancen ning gone sedulure dhewe. Ayo kepiye meneh lek-lekan Sing ungon. gampang isine njaluk tambah emang. Ayo ungon ora usah nganggo tambah. Ngono lho kan. Monggo diaturi. Ular kambang, Bu. Nderekke Ndara Janaka anggone lelana ngobati sedulure tuwa. Tinggal toto
jan nyamleng ya Duk. Tak kandhani kok Kang. Panjene sing asline wayangan ya kaya ngene iki. Beda kaya sole mau ya Duk. Oh, kalau mangsa pancene ya kudu kok ngono Kang. Sebab apa? Pancene cara ing wayah mau ki wayahe durung sirep bocah. Ngono kae. Wayahe mau ki wayahe jam-jame para kaneman. Wayahe seneng-seneng. Ngono ya Tuk. Dadine ora apa Tuk? Ya ora gawe kuciwa, pancene wis kuwi pralambange awake dhewe ning alam donya kuwi. Ngono kuwi Kang. Padane wayah esuk iku wayahe bocah. Bocah antarane kuwi ya udakara umur 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun, 8 tahun. Ngono Tuk. Wis ndungkap pindhane gending sinom. Yang wancine wis apa kuwi umure likur kuwi. Ya kaya ngono iku mau wayahe. Ngono ya Tuk. Iki wis wayahe meh wis selingsir. Rasane ya beda. Ngono ya Tuk. Dadine awake dhewe ya minyangdari. Ya pancen kudu ngono Kang. Dadine wayang kuwi kena kanggo tepa tuladha. Dadine kudune ya apa kuwi kudu iso nampa sanggit-sanggit. Senajan wayah kuwi ya dadi piwulang awake dhewe. Ngono ya Tuk. Pamane wayah surup kae. Wayahe Candhik Ala. Ngono Tuk, kowe nglothok Tuk. Ha iya. Mula wayah surup kowe pernahe kudune ya lawange ya ditutup. Sebabe apa? Mengko iber-iber para gatel padha budal saka panggonane. Ngono Kang. Mulane dhisik kuwi saben-saben wong tuwa-tuwa kuwi ya sering ngendika surup-surup Candhik Ala. Ngono beda karo bocah iki saiki yen dikantuturi malah anane mun badali. Ayo ngono Tuk, aku namate ya ora iso mikir. Kadang-kadang kuwi apa kuwi ponakamu kuwi tak kandhani, tak pengen nglungguhi bantal ndak udunen. Ngono aku ya malah dibantah itu. Bantah piye, Kang? Lah ya apa kuwi usir jokar dudun kabeh le, Pak. Ngono kuwi. Lah tegese ora ngono, Kang. Aku ya ora mbok genahke. Saiki kudune genah jelas. Ngono lho Mbak Hartoyo. Iya. Yang nglungguhi bantal ndak udunen. Lah ya apa kuwi usir jokar padha udenen kabeh. Lah iku bener anakmu, bener anakmu. Aku mawa teges mawa pitutur nek wong tuwa-tuwa dhisik kuwi nuturi anak kuwi ora kaya jaman saiki. Padha dibentak, disengap. Banter-banteran dhisik iku ora ana, mlane ora ana. Apa iku bocah wani wong tuwa iku ora ana sebab wong tuwa menehi conto kanthi alus. Jane ku ya cara saiki plak-plek ana anake nglinggahi bantal mek ketes.
Oh, yen ngono wis batin bocah iku mau anak iku mau. Oh. Ya sampeyan gedene ya ngono, ganti wong tuane dibales mek ketes. Tas-tes jadine. Ngono ya, Tok. Ayo tegese iku bantal iku kanggo bubuk, kanggo sare. Panggonane sirah kok dilinggahi bokong. Iku saru. Ora kok bodoni apa kuwi nek linggahi bantal iku bakal udunun ki jane ngono ora. Ngono. Cari wong tuwa cara kuno makuno kuwi nyanepani bocah iku mau. Nah saiki ora pomo anake putune linggahi bantal cuweblek bokonge kwetes. Nah bocah iku ya mung batin brebes mili tapi batin. Njur tiru wenti somben ndekne wis gedhe apa kuwi mbahne kandhane ora ngandel. Kon mandeg ngerokok ora ngandel. Jenggung ndase kok nguri. Mbahane iki dijenggung ndase. Ngono le. Ngono lho Kang. Iya ya, Duk. Nek tak gagas kok ya ngono ketemune. Ayo ngono kuwi, Kang. Ah mulane saiki monggo. Ayo padha nulat piwulang kang becik. Ngono. Dadi bocah nom-noman kuwi aja diparingi tuladha sing kaya ngono kuwi. Nganggo adat istiadat budaya Jawa mulane panjenengane bapa ngarikan bengi iki ku netepi kabudayan Jawa. Nah, apa kuwi jenenge? Mahargya putrane Mas Hendra kuwi kati nekake sanak kadang mitra karah. Ngundang sanak sedulure seniman dasare ya pancene ya dulure kabeh ngono lho Kang ngono to kowe kok padhon ae lho Duk ayo kanca mburi abane klitik monggo didhahar didugekke nggih mangke nak sampun napa menika Mbah Sutaman diaturi sing sinom-sinom napa sinom nyamat napa to nggih Mbah Sutaman mau nyuwun sinom panjenengan nggih ha iya mumpung bocah-bocah wis padha turu ngono ya to ngono lho Kang dadine apa kuwi iki wis sirep bocah pamane mbak-mbak uyah ngono kae engko yen wis sirep bocah tegese iku wis padha turu lho anak putu padha turu sing tuwa tandang gawe oh ngeres ya tok ya ora ngeres wong tandang gawe iku apa wae mbok ndonga mbok wiridan nyuwun ngersaning Gusti kang ndat akarya jagat ing wanci tengah latri ngene iki. Oh ngono lho, Kang. Iya, Tuk. Pun monggo aku nderek kersane swasana dadi tentrem. Bahagia mulya mentelenge iku terhibur, Tuk. Iya. Terhibur. Jadi kalau mangsane iku ya sing kaya ngono mau ya dituruti. Aku itu ndek nganti cocolen. Aku yo Kang dhisik yo lali omah. Ya wis ngono kuwi. Andi-andi ya. Kepala joget yo tekan dindi. Tekan Bangsi, Jepolo. Tekan Rembang. Iya wis iki ben ditutuke apa iku anak wedok narsih ngono. Aku saiki nganti isin nang jogeti anak wedok. Paling ketemu anak wedok narsih. Engko
Sapa? Sri Narsih. Wes. Jaman dhisik kuwi idolaku iku Make Gemi. Yakin sumpah. Nalika aku nyunatno anakku, saiki wis mutu 7 nyunatno anakku, tanggap aku yo nalika iku Mak Gemi. Waktu iku Narsih durung lahir, durung dadi joget ngono kuwi. Mak Gemi suarane dhisik gemblonggong. Tenan. Bejane sing nemuk iku sing gender iki. Dhisik pengendange panjenengane Raka Masuwana Dongbamban. Nah, dhisik pengendange kuwi. Iki Sinon Nyamat. Sinom Grendel apa Sinom Nyamat? Wis. Aku percaya Sri Mukti ya. Mulane iki Sri Mukti. Yo gawe ayem kaya nyambut gawe. Monggo Bu. Nah wis kono. Ora udeng Mas Hartono. Katresnanku dewang manis. Kok ya kaya cocok iki. Ora cocok le. Rinabukan rasa asih tansah caket anut runtut Noragi gangsa nganti tumekaning akhir kegandengan pindho mimi amin
gayane nglumpuk jaga susu ajembar jembar kumandang suara setiane kumandang suara salat lima waktu padha prihatin aja mepet-mepet
mantap. Sambi jagongan dasar ya padarane wis tuwuk. Sangsaya pratitis Kang. Iya, Duk. Wis ora ana sing keselip babar pisan. Iya. Ngono kuwi kok ya kala-kala ya, Duk. Ayo Kang kabeh ngono ya ngaula rejeki. Iya, Duk. Ya unen-unen kuwi ya Criping Gedang Raja sithik iding padha rasa. Ninge kuwi nak ya engko tanggal 17 ya genten Bala Kurawa. Ngono to. Engko bala-bala apa kuwi miyaga Kurawa-Kurawa. Ana panyuwunan Mas Petro. Ya diaturi. Iya. Lamgam ngimpi. Mungkin tunggahke kendangnya piyambak. Masuk iki. Monggo Ibu Waranggono. Ora ketang sithik-sithik dijangkepake. Ayo Mbak Sri Mukti. Suarane sing gali-gali. Ora bayarane dobel to. Sajake Ora iki usah iga-ige. apa kuwi kula mireng Apa suarane dulur tuwa Mas Ngarno. Rada lega Iya. rasane beda. Bapak Ngarno ya sing suwe ora anu njajal. Iya, Pak. Beda karo sore Beda, mau do mopo. Walah. Mat-matan ya. Nuwun sewu iki ning bolo dhewe kaya dikliwatno sithik. Aja Ayo Mbak dipas. Nik. Rampunge aja dipas kaya biasane. Rondo kliwat-kliwat sithik. Ngoten Mas Joko. Ngalong cara wetan. Rewang cara kene. Ndak ngoten ah. Nggih. Terus iki kondangan. Ambara ing awang-awang langot. Iki swara Taman Sari, Cuk. Kayake ngono aku madhep rono. Bebasan tanpa tepi ngarah paseng meka mantong miber mideri jaga ngulandara mider ngongkai gunung nganti lali cakepane Katungkul ngumbar. katungkul ngumbar
gagasan nanan satemaki nawa ngimpi monggo Sripat sripit lambeyane bragak simpet gandes luas wiragane anglan lami Sidak singset basa sanga tiba sono dasar ayo maksekanyo tanahku cewa
sremo kalatiku dadi wokir wis sapa sedhidhi aku wis trima kena kanggo tampa kangen kurina wangi tansah lewang tresnaku ora bisa lali bintang kecil di langit yang tinggi amatnya menghias angkasa aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Wah, ngambleng banget, Cuk. Iya, Gang. Ya kowe lagi njedul, Gang. Wah, aku ndungu selamat. Jamane semono kuwi almarhum dulurku tuwa Kang Sudar kuwi ora usah perintah. Angger ana aku sing mbeksa ngono kuwi bonuse ya selamat. Aku nak urung diselamatke wis pancen wis mau medhun. Mau medhun saka panggung tayub. Wis jan nyampleng. Iki aku apa kuwi duwe dhuwit 50 tok. Engko apa kang dhuwit 50 kok? Lele dhuwit 50 kok pamerno. Oh luwung lho, Tuk. Lumayan kena nggo tuku rokok apa kuwi Surya 16. Jur. Watone angger apa kuwi dulurku tuwa panjenengane Kang Masih Joko kuwi pisan til meneh ngono lho. Wis tutukno jam 3 rasakno. Lho jarene rewang cah. Iya, lah biasanya yamene wis kukut cah. Ha iki wong jare rewang. Iya. Oh, sekali-sekali ya. Aku didik 50 bawa kelinci ucul. Mas Joko. Ora tak wae ya ora gelem. Ijole ketan loro, Nduk. Bawa kelinci ucul. Sumpah itu temenan, 50.000 lho. Iki tak ijolno tenan ora gelem ya wis tak sae meneh. Ora Swandara. Swandara. Ora sida ilang dhewe saiki.
Indriyaksa Sara Maruta Bawana Gana Margana Samirana Warayan Samirana Warayan bisikan kulingan limo tak waspadakake kaya iki kadangipe nanggi Koko Prabu Gathut kok ya mampir ana ing tengahing alas kok ngene nanggi Kanjeng kula ugi nderek-nderek mulat saking gegono anggen kula ngupadi Paman Janaka anggene lelana ugi ngupadi menapa ingkang dados sedya wigati kadangipe anggoning lelana apa wis entuk gawe inji kasenggian dereng ladalah aku percaya yen kowe betah ngelih senajan mlaku adoh ora wegah paribasan delamaanmu plenthong sejagung-jagung jare inggih but-buti tanggel jawab kalian sedaya para warga wonten ing Ngamarta Koko Prabu Gathut entuk gawe apa nggih wonten klampe sirep sinten ingkang saged ngaturaken wujuding sekar pudak tunjung biru badhe dipun suwitani Kyaini Semar iladalah Janaka wis midhanget dawenan inggih Koko Prabu kula sampun tanggap menapa ingkang dipun kersakaken Wa Semar. Nah saiki kepiye? Inggih kula sendika dawuh enggal mangkat.
Lesmana Merdaka dawuh timbalan dalem Koko Prabu panjenengan sira Anoman nggih sinuwun kabulusanane anggon jengen sira amboyongi Kakang Semar kepiye usanane Anoman nggih awrat dawuh jengandika sinuwun kula sampun dumugi nglampis ireng ananging wonten padepokan nglampis ireng dumadakan mboten namung paduka ingkang ngersakaken badhe amboyongi kawontenanipun Kakang Semar nanging saking negari Ngastina nggih ngersakaken amboyongi Kakang Nayantaka Koko Prabu ugi panjenenganing saking Amarta ugi mekaten lajeng Kakang Semar kagungan kawicaksanan sok sinten ingkang saged nyuwanaken Sekar Pudak Tunjung Biru menika ingkang kagungan wenang amboyong Kakang Nayantaka ugi Kakang Semar Koko Prabu dadalah wong ilah ing sekaring bawana langgeng Murdapa nanggih kasinggihan Koko Prabu jengen sira wis midhanget pribadi mula gage enggal-enggal jengen sira wis ngerteni ndi papan dununge anane Sekar Pudak Tunjung Biru Lesmana enggal lumarapo ning ndi dununge jengen sira wis mangerteni kepareng nyuwun tambahing pangestu Koko Prabu pareng nyuwun pamit nyuwun tambahe panggo duka sing ati-ati aja nganti Murdaka yang Candrawos gumlewang
sainggiling cakra wala wayahe wus gagat enjing rame suarane satu oh kekeloro sesahuran wetan sorote haruna mega bang katon sumirat lir netraning angga rapo dibunting ngoceh ambarong Om ilahing sekaring bawana langgeng murdapa nan inggih kasinggihan pukulun kepareng saderengipun matur kula ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk pukulun ya ndak tampa dadekno sukarna murdapana parigawe apa nan inggih pikulun awrat mundi dawuh mangesti dawuhipun Koko Prabu Rama wonten Pancawati bilih kanthi nggayuh wahyu ketentreman parikedah amboyong nan inggih wa Semar Badranaya pramila pukulun kepareng nyuwun ara mentahing sih kaparing wujudipun sekar pudak tunjung biru pinangka syarat sarana tentremipun swasana wonten negari Pancawati pukulun yah ning telaga kadilangit ambang tapas wulan upamane Murdaka dan kasinggihan paring dawuh pukulun panyuwunmu bakal tak usadani bakal tak wujuti Murdaka nanging
Srandira sawatara murdaka kae. Ana kledang-kledang. Permadi naninggih kasinggihan pukulun saderengipun ugi kula ngaturaken sungkeming pangabdi ya ndak tarima Permadi darbi kawigaten napa naninggih mamprih tentreming swasana wonten ing negari Ngamarta kepareng kaparing wujudipun Sekar Pudak Tunjung Biru Pukulun kocap kocarita nalika semana apa kang dadi sedyaning Lesmana Murdaka ateges mbarung sinang Branang kang dadi pasuryaning Murdaka Sang Harjuna kalarak metu njaba geger nyadal wong ilah ing sekaring bawana langgeng dadak anglayon ya aku arep gawe adil iki Sekar Pudak Tunjung Biru tak balangake mandeg Murdaka.
Sekaring bawana langgeng Murdaka kaya wis entuk gawe inggih Koko Prabu menika wujudipun Sekar Pudak Tunjung Biru monggo kula aturaken Koko Prabu Yayu Murdaka enggal mboyongi Kakang Semar Murdaka Janaka kepiye usanane anggonmu? Apa kuwi jenenge golek apa kuwi Sekar Pudak Tunjung Biru apa wis entuk gawe ara? Nggih menika wonten. Menika Koko Prabu. Iki dalah iki mung angkupe cangkoke jare. Lah kembange ndi nggih? Anggen kula ngrebat namung menika. Lah sing dikarepke ku ya kembange ya bonggole angkupe iki kok mung angkupe bloko iki kepiye ta ya? Iya kok ora ana kembange. Angkup. Wis akeh diaturake karo Semar. Monggo kok ning telaga kadi langit mahambang tapasulan upamane eka ae ngaturaken kasugengan rawuhipun Sang Prabu Rama. Kados pundi? Ninggih. Menika kula sampun saged ngaturaken wujudipun Sekar Pudak Tunjung Biru. Najan aku ya iso apa kuwi mujudake Sekar Pudak Tunjung Biru wa Semar. Ae. Lah niki ndara Kresna ngaturaken namung cangkoke angkupe
Ndara Prabu Rama ngaturaken kembange lan iki mboten cocok. Supados adil kula dadoske setunggal. Kocap kacarita nalika semono Sekar Pudak Tunjung Biru kadadosaken setunggal. Sejatine naninggih ingkang garwa Ki Semar Badranaya. Ae. Niken Salindri. Kanesten. Inggih bapake. Nalika semana kowe tak uncalake ana ing kasuwargan. Kok dumadak dadi kembang. Naninggih Kakang. Kula pinaringan dawuh kalian kukulun Sang Hyang Menang. Duka menapa menika wujudipun paduka tampi bapakne Tole. Bergegek ugek-ugek mel-mel sadulita. Ndara Prabu Kresna dalah ndara Prabu Rama menika ingkang paduka upadi. Menika wujudipun wahyu ketentreman ingkang dipun titipaken kalih bojo kula kanesten. Minangka tentreming swasana wonten negari Paduka, wonten Pancawati dalah wonten Ngamarta. Ndara Kresna. Inggih Mas Mar. Nah, sakmenika wahyu ketentreman sampun tumurun. Mugi-mugi tumuruna wonten keluarga agung panjenenganipun. Bapak ngarikan sak keluarga anggenipun ngomah-ngomahaken ingkang putra dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Parandene mbok menawa ana kekurangane pancen akeh kekurangane kula sak kanca ya diparingi ngapura terutami panjenengane danyange iki panjenengane Mbah Sutaman. Mugi-mugi ketaman napa niku pikantuk sababiae. Wujude wahyu ketentreman tentrem sak keluarga agung. Mbah Sutaman dadi laris gong wayange kasewa dalang kono-kono panjake uga ketut. Amin amin ya robbal alamin. Kanthi hanyebut rahayu rahayu ingkang samiya pinanggih. Billahi taufik wal hidayah sumarindo wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.